mboten apa. Mboten menggah-menggah niku. Mangke ajeng digendong kalih Yesus. Ora usah dijengling ya Mas wis. Lah jare mau ora njaluk digoyang. Pripun to? Ora usah mulane. Oh, ora usah dijengling. Oh ya. Tenagane Mas. Heeh. Yen memajang mung karo jeneng kuning Tak kudange anakku. Sapa nduk? sakmene iki Putra napa? kempongane Putu. sepiro? Lah nek awakmu kerek ngudang nyitrinil kaya ora bedah. Itu ya paling gede. Iya. Melek temen to. Ampun gimmick, ora mboten gimmick mau. Nek kuwi sih ora pati. Dan apa? Nek cilik Lah nak cilik. Aja. Nak cilik. Jan seneng. Sembrono. wis suwe sing sembrono. Lah nggih, sing nemplokke kembang yo kapan? Kembang wae wetan Jengkoke. Gunung pacitan sarwi Jengkoke Bu Chandra ya mlebu. Jengkoke Waljinah ya mlebu. Iki kok apa-apa mlebu to ya? rakus Ora rakus ning ya alhamdulillah kabeh Geleman. jengkok iso dipelajari. Iki sing diarani jengkok apa wae Apa mablek. wae mablek. Heeh. panas udan Ndek lemu. kuwi mau arep apa Napa? cilik lemu Ndek lemu. ndek lemu Dhuwur ya lemu. ora penak karo kiwa tanganku Padahal kuru lho aku lho. Nak kono iya lah nek kene. sakmono kok Alah, jeneng ngerti-ngerti ya. Padunya arek ngilangke masalah tanpa masalah. apa meneh nek Mas Tardirene Kayak yayange lho, sing setia lho. Iya. Nganti-nganti ayo mbokne Rana pertemuan. Yo, gede-gede seneng aku. Gengko anu nyitrinil iki lek ngendika ngene. Apa? Jelali rimasone. iki mau anu Apa? Mas Pardi lagi njotak aku Lah ngono apa? sing digawa mbok enom Terangane ngono to saiki. mbok tuwa kon mangkat Kowe iki ngono to. Wingi ngajari aku kon ngapik lho, uripku lho, kon tertib lho. Sapa? Saiki kok kowe ono mbok tuwa lho. Wih. Apa-apa kok ijal-ijal. terus iki mau tak crito sik ya Mas Heeh, mangga. numpak kuwi lho bis wae kuwi lho Busway. Alah. bis wae Bu. Duh iki Iki ning nak Jakarta apa-apa. pirang tahun yo, ya alah. kok sampean sing ora iso maca kok Kok iso? bis wae Lah kok bis wae to. Kowe macane ini kok busway. oh bis wae to Kan, nggih. wis diganti Lho. Rong iku ya. Iki ngajak geseh tenan ya iki ya. Enggak. Wingi klo mimi. Ngapain? Nah, terus aku Pripun? ya numpak bis wae kuwi mau Nggih. sing tingkat Weh. jebule saiki iki Pripun? tertib banget lho Mas Kok saged? Jakarta iki Lah pripun? ngene pokoke ditata Nggih. sing ngagem topi
Nggih. Ngagem apa peci Peci, sing nganggo jilbab. jilbab, Koke dhuwur. dikokke dhuwur. Sing nganggo sepatu, Sepatu, sandal, ning sandal, ngisor. kayak ke ngisor. Sing jenggoten ora ditarik. Kok kok iso lho? Saged. Iso wae. Lah kok saged. Jenengan ki nek numpak bis wae ki mau Nggih. ngagem blangkon. Mesti ning dhuwur. Oh ngaten. Oh iya. Iki sing pinter ki aku apa kowe to? Iki sing pinter ki sapa? Kowe iki ya kemplu ya Lah kepiye ta iki? Lah nek blangkon ning dhuwur mosok ning ngisor. Ning iya. kula enten lho blangkon ngisor lho, Bu. Kuwi telumpah. Oh, tumpah. Lah terus iki mau aku ning nggih. mburi, Mas. Nggih. Gratis. Alhamdulillah ngoten. Alhamdulillah ora bayar. Mboten bayar. Ning mburi kok. Oh, mburi bis wae niku ya. Ora melu bas wae kuwi mau, Mas, maksude. Oh ya, Pak. Panasudan. Apik. Apik. Aling. Sendiran ya. Saping. Kuno kuwi. Halah. Oh, penak sing kuno kok. Oh ya wis. Heeh. Saping gunung. Nadyan wadon ki sarwi apa sarwa, Mas? Sarwi. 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 Asmara suling panjang ngetan paling ngulon apa sabyane kelakon ngono ing ngono. Alhamdulillah. Ya sawanipun pinten, Ibu? Kira-kira. Saking ngiring. Kira-kira nek saka Yo ngiring iya ya sahine. Saka mburi. Oh, saka mburi kaya Dewi Persik. Kula saking ngajeng, oh saking ngiring. Ngiringan sik. Ngiringan Walah. Sahrini. Terus Sarini. Sarini. Di Sarini mau. Aduh, Sarini kae. Lah niku sarine KW 5 kok. Heeh. Arep saiki. Saka ngarep. Oh, Mas. Umurku ki 13 pindho, Mas. Untune telas. Bojone lho. Aduh, bojone loro iki kok. Untune kari loro. Oh, iya. Ora bojone loro kok ya. Untune telas. Heeh. Pipine Kendu. kendu. Ah, tak kira pin apa. Jaman Sejak zaman bertuan tur kelingan nalasang kul kumpal kampul. tak openi sing saiki ono ngerti
siang dadak nganggo ayo. Ya nganggo to. Alah mbok ya kaya ngono kuwi yo. Arek sepuh ki nggo aksesoris Mas. Heeh, mari gendingen juga ya. Men rada boys. Aja bayangke sing mboten-mboten. Iya. Bayange sing kepiye lho. Kula bayangke men sak titik kok. Nggih. dhisik iki lho kok ya bareng karo kancane iki. Dadi lega. Aku nek bareng ora anu. Kepiye? Lah enak. Kemboso kepengen bareng ngono lho ya. Enggak, pertama aku dhisik. Oh iya. Oh yang kedua bareng. Oh ngono. Maksudnya biasanya aku ngono. Lah util men. Lah kandhane ruwet temen to ya. Iya. Ayo. Assalamualaikum. Wong tuwa mbok Ya cang ngono kuwi, Bu. Lah mau arep
jebak. Nek disalahke kudu nyalahke kabeh. Arep jebak. Niki biang keroke niki nih. Wis ngerti lho, iki tenaga tuwa kok lemu do nunjang palang lho. Ngene wis mangga-mangga. Lah nggih to, Bu. Kula kanca kalian jenengan lho, Bu. Nggih. Wis siap ambulan apa urung? Ampun to. Wehene iki kersane Bapak Petri lho, ampun. Untuk sing ngomong anak putu kok. Matur nuwun, Nggih, Ibu Trinil. Ibu Trinil. Nggih.